mung sinus moyo winah yo henga sepi sinimpen talanging kalepu pambukaning warana tarling liyop layabe kaluyung pindho pocaping supena sumusuping rasa jati Dedep-dedep perbawaning ratri sosodara kanggo semanjir kawriyan teja tejane mantar sanya dolanan ing kinandra panyayah daru mangsa katiga lampahing wadyabala yen sinawang pendaning gabah dene teri sadrane yo cok siaga cok Bismillahirrahmanirrahim ngaturaken wilujeng dalu wilujeng lenggah dumateng sedaya warga masyarakat Dukuh Bengir nggih leres nggih Bu nggih Bengir Geneng nggih nggih Laladan Keser Kecamatan Tunjungan Kabupaten Ndoro mliginipun ndherekaken sedaya warga masyarakat Dukuh Bengir Geneng wonten ing dalu punika ngawontenaken tasyakuran agung awit saking wulu pametunipun bumi kanugrahani Gusti ingkang murbek dumadi satemah murakabi sedaya warga masyarakat Dukuh Bengir Geneng mliginipun para amung tani lir kadya lombok terong ingkang katon mabyong-mabyong uwi gembile ingkang katon sak kendi-kendi jagung ledung-ledung parikan ora nguciwani satemah mugiya gemah ripah loh jinewe amin Allahumma amin Allahumma raos syukuripun panjenengan sedaya mugi ngijabahi sak paripurnanipun adicara sedekah bumi utawi tasyakuran sareng-sareng sak bibaripun ngrawuhaken kanca-kanca damar lan campur sari sedaya warga masyarakat
dukuh bengir geneng pinaringan rezeki ingkang barokah turah-turah amin Allahumma. Turah saged nggih bangun omah amin Allahumma. Saged nggih tumbas tegal sawah amin Allahumma. Saged nggih minterke putra wayah amin Allahumma. Muga-muga sing duwe sambutan utang-utange lunas ora usah dibayar amin Allahumma. Wah, bantere canggon kene. Mosok do utang Bu. Aku ora patek percaya nek wong bengir do utang ora patek percaya. Nggih. Pripun Bu? Pripun masif kadang-kadang panitia bolo-boloku kabeh. Sidene ayu-ayu ta ora, Bro? Aku gak selak janji nggih. Sidene papat ayu-ayu nek gak ayu tak kon bali. Ana sing gak ayu ora iki tak kone bali sisan saiki. Nggih, aku janji karo panitia. Lumantar Mas Sopo ya sing nggo sing ireng iki lho modele iki lho. Lah iki lho. Jeneng omahku. Pokoke aku njaluk sinden papat sing ayu-ayu Bos. Panggah ready Bosku, aku ya ngono. Nah nggih, ndherekaken sedaya para kadang kinasih kasukuyung dening media Tama Multimedia. Kalian kadang-kadang bayan audio ki kasukuyung DM Lengting sedengan kanca-kanca Damar Wulan Nusantara. Ini cakepipun adicara cakepipun adicara wonten ing dalu punika para kadang-kadang kinasih ingkang sampun siyaga ndherekaken sedaya widyawati ingkang sampun kabeto wonten ing laladan dalu punika menika wonten kadang kula kinasih Dihayu Sinta Mulyani kang mijil saking laladan Wangi Jatirogo. Yo Mbak Sinta diatur ini seseke to kubo kaya apa yo. Pak Heri, tak bawa lo ya seneng aku Pak Heri. Saya nyasek klik ya, madep rono sing apik. Nah, iki. Ayo napa mboten Mas? Keblondrok sampean anake 5 wis iki. Sing papat karo kowe no mau ngamuk. Sinden apa kok dipunuk rumah aku. Wah, tatonan gue ora gegere saiki ya kemenyek. Nah, iki saking telatah Tuban, saking Mengkon Wangi, Jatirogo. Yuk, kasambung sanesipun menika sing gudi-gudi tau gak kisah ya. Ya kene sing saka Todanan coba kaya apa? Yuk, Nduk. Diva. Amanda. Rono sih gini. Nah, iki piye Mas? Ada prono sing apik. Semok ta ora iki? Iki cara sapi babonan apik iki Mas. Iki cara sapi ngene tumpang sithik manak, tumpang sithik manak. Ya ora, Dik? Ya apik. Dada coba karo Mas sing ganteng-ganteng iki lho. Allah, Allah. Ayo coba kaya apa? Disambung sanesipun, monggo Gendok Ayu, Aprilia, Kristina, Maharani. Urut ojo nganti mundur-mundur sithik. Piye Mas iki Mas? Iki perawan iki padha iki perawan tenan iki. Iki Joko-joko kene nek butuh. Wah, kok pundak kok panunen ngene to, Brin? Iki gulungmu panunen ngono. Iya ora guyon kok tenan e. Ora tak bodoni. Ora tak sewamplok. Bodoni. Wis sak panggane ayu panu-panu iki padha karo apa? Ora. Yo Cici sing saka Wonsugo Jatirogo Tuban Mbak Alvina yo coba koyo ngomong kene. Yo Dok. Ya Mas. Yo Vina Alvina. Aprilia Kristina Maharani. Amanda Diva Sinta. Yuk coba koyo ngomong atur wilujeng dalu deleke sedaya warga masyarakat dukung bengir sedayanipun. Yuk serengan DMB Nusantara.
Bola